Monggo juragane bakso Pak Suyatno. Monggo Bapak. Monggo Ibu. Angge monggo. Joget monggo Ibu. Janjine. Janjine. Niki sing HS sing pundi? Pak Iya. Pak ditarik. Bapak HE. Oh gitu. Sama Bu. Ini saya juga Jawa nggak ngerti Bu. Sebenarnya saya juga nggak bisa Jawa. Orang lek-lekan saya lek-lekan Korea. Iya, iki etok-etok doang ini Bu. Cuman apalan doang ini. Kula, anu Bu, niki. Apalan tok Bu. Niki apalan. Dalam lising piye? Dalam boten. Sakit dong. Monggo. Mau ngejalanan para pisan hati pasong tresno ora bisa ilang maraka campur rasarine wonten kamu jauh al audio Pak Haji monggo. Aku nek ngene ger nyanyi dengan iki ra penak. Ora penak. Kula mboten penak, Pak Rencang kula kathah, Pak. Oh, tidak tahu Jawa. Oh, tidak tahu Jawa. Yang penting enak ya, Pak ya. Ya Pak ya. Penting penak. Yes, terima kasih. Matur nuwun, terima kasih. Tahu, Bu? Oh, ngerti. Oh, ngerti. Mong jalan para pisahan dipaksa opa-opa wong tresnaku ora bisa ilang baraku ireng mandise. Matur nuwun katur. Terima kasih dumateng para donatur. Nggih, iki ya udan ya berkah. Berkah ya Mas. Heeh.